Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo dulur, iki ketemu maneh ambek aku antung-antungan. Iki aku nanggone KP metu iki rek nanggone Rumah Sakit Umum Dr. Sutomo Karamenjangan. Nah, iki mau teko parkiran iki metu nanggone jalan raya iki KP mulai, Bro. Wisuk iki jam 6 isuk tak sepino dalan mulai nanggone daerah Waru ya. Iki daerah Jalan Dharma Wangsa ya, liwat Jalan Dharma Wangsa nggone teko nggone Karamenjangan Rumah Sakit Dr. Sutomo iki ya, Surabaya. Oke ya, lho kita terus dalane sik sepi iki anjene wisuk iki ya. Lampu merah iki yo sepi. Pokoke iki engko liwat Jalan Dharma Wangsa iki tawarwu sampai Kertajaya mentok tok belok ngiri engko aku liwat kono ya. Tenang sih bro, iki sik lampu merah. Oke, let's go. Alon-alon ae bro, alon-alon tak sepino dalane nek liwat kene iki ya rada sepi, gak rame kaya nggone dalan sing Surabaya Tengah, kaya Jalan Diponegoro, Jalan Darmo iku lumayan rame. Nek daerah kene kan hitungane daerah pinggiran, ya gak pinggiran, di daerah wetan Jalan Dharma Wangsa bro ya. Oke, sehat kabeh di subscribe ya, antung-antungan. Semangat dah iki tuh jalan daerah Dharma Wangsa. Aku yo karo pokoke liwate Kertajaya lurus jarang Dharma Wangsa iki. Dharma Wangsa iki lurus engko liwate nggone Jalan Kertajaya mentok tuh, wah belok ngiri iku engko tembuse Jalan Manyar. Terus ya. Kowe setiap lampu merah iki engko ya tak singkat lah video ini, jaga dawa-dawa durasi ini ngono ya. Iki area ngene Jalan Dharma Wangsa iki perempatan lampu merah sing kedua, sing keloro iki ya. Oke ya, nang Surabaya iki bro, mari nunggu wong tua, nunggu ibu gantian ya. Gantian ku mbayuku nunggu iki, aku mulai kabeh budal kabeh kerja. Kok bengi mrene maneh turu kene bro ya. Wis dongan wae wis nang mulai bro, nang waras ibu ya. Oke, di subscribe antung-antungan. Nah, iki sih ngenteni lampu hijau ya, lampu merah iki. Iki wis langsung lampune wis hijau, jalan terus. Ora usah kira-kira antara nek teko boleh Rumah Sakit Dr. Sutomo IGD kono nang nggone mentok Kertajaya kono ya antara 1,5 kilo lah. Koyoke ngono. Nek dihitung menitan ya seperempat jam lah lho iki. Ya aku goncengan ambek ponakanku iki bro, ambek ponakan, ambek sepilno dalan ya. Lah iki lurus pokoke jare menggo gampang kone nang Karamenjangan lho. Ya umpama lewat kidul ya, lewat daerah Ndio mengko teko Waru ngono ya. Jajane ya liwat nggone Wonokromo, liwat lor kono, liwat nggone kulon kono ya iso, cuma biasanya nek wisuk kan rame kono iku ya, dalane lho akeh macete. Kene yo gak spiro macet, cuma kene lampu merah sing rada akeh, rada suwe. Wis gak opo ae ya, terus iki. Iki wis nggone Jalan Kertajaya iki.
koyoke lho ngono ya wis mentok kae enak kok jalure iku gampang gak menggak-menggok iki kok mentok tuh lampu merah pertigaan belok ngiri lah belok ngiri kok lurus ae ana lampu merah sing kedua iku nganan kok ngono bro ya lah iki si tekan nggone iki wis nggone daerah Kertajaya ketoke lho ya. Koyoke ngono, Bro. Lho dalane ora sepi ya. Wis sepeda motoran sing akeh. Jale iki yo. Anjene sik wisu, anjene tak propot wisu jam 6 iki aku wis kudu balik ngono lho, Bro. Karena aku kerja jam 8 mlebu. Jadi paling enggak yo perjalanan kurang lebih yo sak jam lah kurang lebih yo samono. Ya lah iki pertigaan sretep bagi belok ngiri engko ana lampu merah pertama sek rada ngono titik belok kanan ya oke. Mari lampu merah marang ngono mentok belok nganan ojo terus nek terus engko tembusnya nang ngene daerah keputih kono kenjeran iso ngono ya belok nganan nah liwat ngene Nyemur Sari engko tembusnya Nyemur Sari ngene Prapen niku lho Bro ya impian gawe arek-arek balapan lho biyen tapi ini biyen nah iki lampu merah pertama marang ngono kurang kira-kira 200 meter kayak gini yuk iku kok belok nganan nek tengerane nek belok nganan sebelah kanan niku ana Taman Flora ngene daerah Manyar iki mbra iku ana Taman Flora iku tengerane iku beloke teko kono lah iki nek lurus kan iso iki coba belok nganan Bro nganan ae lah mari nganan iki wis aja menggok ta perwus ae iki Manyar iki bisa daerah Manyar ono Beratang ngono tuh terminal Beratang benang kono ono ya lurus pokoke lurus sampai tekan ning Nyemur Sari kono mentok Nyemur Sari di Saprep Bro ya andung-andungan aja lali tetep sehat kabeh ae wis ya wis oleh iki sak mingguan lah aku riwari-riwi nang ngene Karangmenjangan Dokter Sutomo Surabaya Rumah Sakit Dokter Sutomo Surabaya Rumah Sakit Umum Dokter Sutomo Surabaya nah iki lampu merah pertama iki terus ae pokoknya jadi menggak-menggok lurus ae pokoknya iki nek mengko nate menggo jebuse ya ngene mer kono ngene wetan kono ya iso ya cuma kadoan liwat kono kene kan kok mentok nganan marang njupuk mari njupuk belok nganan marang ngono njupuk ngiri nah iku jero ngene frontek iki jebus frontek iku ngono kok cek gorong iki tekan ngene daerah Manyar di Beratang lho Bro ya di Saprep yo tetep sehat kabeh wis iki andung-andungan aku wingi ku ngontene yo nang nggone bengkel ya wis gak monoton lho Bro pokoke tak skip tak sepilno ngene dalan iki pokoke dalan lah ya dalan-dalan di nek minggu mancing biasae nek apa ana sing ngejak mancing ngono ya budal mancing hiburan Bro cek jenuh ngono ya pikiran ya oke di Saprep ya andung-andungan tetep sehat kabeh wis sing dijaluk lak ngono arek ya lah iki jembatan nggone Njang Jiwo nang ngone Njang Jiwo Panjang Jiwo jenengane kan ning ngarane kuwi sing Njang Jiwo ini Panjang Jiwo ya mulus terus pokoknya jadi menggok atau perbus ora menggok kono iku iso tembus ngene rungkut kono
Wuru saya wis, gak usah menggo-menggo, kok mentok. Ono belok ngiri titik ngiri, mar ngono puter balik nganan. Oke bro, ya di subscribe ya. Antung-antungan niki saiki dino iki mau dino Rebo. Ayo dino Rebo bro. Nah iki wis mlebu nang daerah Prapen iki bro. Nek sebelah kiri iku ya lurus nyembur sari yang iki. Lho ya. Wingi iku ya tutuk nek budale iku ya liwat kene, cuman liwate iku nek sing teko nggone omah apa Ingas teko Waru iku liwat nggone Makarya iku Binangun, Makarya Binangun liwat nggone ndi iku Nyemur Sari iku nggone ngarepe Petra iku lho, tembus kono. Tapi mulai ini gak lewat kono bro, menggo aku mulai ini kok lewat nggone Jalan Frontek gitu, Jalan Frontek Surabaya sing iso tembus nang nggone Sidoarjo, tapi sik gorong tembus. Ono jembatan, ono kali sing gorong ono jembatane daerah Waru ngono lho. Dadi pedote tekan kono bro. Kayak ya. Umur saya wis jare menggak-menggok, jadi eling-elingane ku gampang ngono lho. Nek menggak-menggok waduh wangel. Nek ada liwat nggone Wonokromo ngagel ngono menggak-menggok kadang-kadang lali waduh iki mantep kan lho ngono bro. Nek kene iki wis lurus ae wis pokoke. Lurus mentok-tok wis pokoke. Kate menggak-menggok wis lurus ae. Ya perjalanan antara Waru nang nggone Karamenjangan wis kurang luwe ya setengah jam lah. Setengah jam iku wis banter lah. Nek liwat kene lho ya ampun nek liwat nggone jalan nggone Ayani kono ya mbok. Ayani ta wis Wonokromo ta wis jowo nganan liwat Ngagel iku. Itu kurang tak hitung bu, pirang jam. Nah kene iki kira-kira setengah jam. Setengah jam wis nyampe nang ngene omah iki. Ya, oke. Oh, dalane kene iki gak dalan utama dadi rada sepi, ngono lho. Dalan utama kono rame aja wong ya ini kan jam kerja ngono ya. Oke bro, tetap sehat kabeh wis. Ya iki ngene lampu merah iki. Lampu merah iki engko kurang luwe yo ki yo wis 500 meteran lah mari ngono pertigaan. Ngene pertigaan aja belok sing nganan ngiri tapi ngiri njupuk jalur kanan dadi engko langsung muter balik liwat ngene Frontek iku ya. Nah iki bro nomor bus saya wis lancar ya, jalan iku lancar. Paling nek liwat kene iki paling hambatane ya lampu merah iku wis iku tok. Ya baru saya boy jadi menggak-menggok urus lo ya terus nyantai aja gak usah banter-banter pokoknya nyampe pokoknya tekan nggon ae wis ya bro. Gak usah kesusu santai kayak loh ya nutut jam kudu oma paling jam 7 lah. Jam 7 iku sik kena gawe sarapan yo iku baru kok 7:30 langsung budal nyambut gawe. Oke. Nah iki lho bro, iki ngarep iki ini kan mentok ae kan ono belok nganan. Nah iki langsung jupuk nganan bro.
ambil kanan sret, puter balik langsung nyupuk jalur kiri sret. Nah ojo lurus, nek lurus engko balik nang ono kromo maneh, dadi njupuk jalur kiri. Kok tembus nang ngene Jalan Frontek Surabaya sing iso tembus nang nggone Korem iku lho, iso tembus nang nggone Waru, cuma gurung saiki sik jembatane sik gurung ono nggone Pasar Waru iku gurung disambung, dadi sik tekan kono. Lho iki lho, mari ngono belok ngiri, nekuk ngiri. Nah iki wis jalan Frontek iki bro. Jalan Frontek iki Frontek wis iso tembus nggone Korem, cuma aku kok iki liwat nggone perumahan iki lho, tembusi nggone Makarya lho, liwat nggone pinggir jalan tol iku lho, Makarya Binangun, perumahan kono kok bro. Ini jalan Frontek bro, Frontek tapi melok wilayah Surabaya gini, Surabaya. Kok perbatasan iku nggone iku lho, nggone Korem iki lho, jare arek-arek Korem. Iki sih daerah di gini Jemur barangkali. Ini iki melok Jemur Sari kata gini bro. Saya terus ya. Nah iki kan ono perempatan iki perempatane belok liu. Nek nganan iki nggone jalan raya, nggone jalan Ayani iku. Nek melo belok nganan, tapi nek ngiri iso nang nggone Petra iki lho bro, nggone Siwalan Kerto Petra. Iki lho ya. Ya iki nek ngiri iki nang ngene Siwalan Kerto ngene Petra iku. Nek nganan ngene jalan Ayani iku. Lah iki wis tutuk nggone iki nggone melok kene iki melok menanggal gitu iki. Koyoke lho ngono ya. Nek tau weruh iki nggone jebus iku. Kan termasuk Frontek ya iki. Frontek iki tutuk ngene, tapi ning ngene Surabaya iki wis tutuk kono to, nek Sidoarjo ya tekan ngene Waru iki lho, Bro. Pasar Waru iku ono kali, wah iku gurung ono jembatane. Nah, iku pedote tekan kono. Wis iku tok, mari ngono wis nyambung, Bro. Nyambung sampai tekan Surabaya. Lho iki kantor Golkar iki lho, kene iki wis nggone iki wis mlebu nggone iki. Siwalan gini ya, Siwalan Kerto, tapi melo menanggal paling gini. Lho Korem, arek-arek ku nek ngarani nang Korem. Dan soalnya gini iki kan ono Korem ngono lho. Sebelah kiri. Sebelah kiri nggone Korem iki nggone dolinane arek cilik-cilik iki nek bengi kene iki rame, Bro. Nah iki Korem lho, lah iki Korem iku aku kok belok ngiri. Liwat ngone pinggire jalan tol, iki lho. Lurus ya kena cuma kadoan. Frontek iki kan lurus lho iki. Iki jalan tol nek lurus ngowetan iki nek iso nang ngone bandara, Bro. Bandara Juanda. Terus iso nang ngone Surabaya ya nek belok ngiri lho liwat pinggir tol iki ya, pintu gerbang ngone apa jenenge jadi wilayah Siwalan Kerto, cuma melok menanggal kayak tulisannya ngone pintu gerbang lho iki jalan tembus ngone perumahan Makarya iki kok, Makarya Binangun ya. Tembus ngone Makarya Binangun lho. Nah iki saiki wis foto kene iki wis oleh pirang menit iki. Kurang didik 20 menit.
kurang titik 20 menit. Tapi kan tak pedot-pedot videone kan teko ngene lampu merah mau pedot ya. Ya antara 30 menit lah lho iki lho ni sore tol iki lho. Nang ngene sore tol iki belok ngiri. Belok kanan. Nah, nek belok ngiri yo tembus maneh balik maneh nang ngene Petra kono. Iki belok kanan ono jembatan iku wis mlebu nang wilayah Perumahan Makarya Binangun ngono ya. Iki lho ono jembatan iki lho. Iki jembatan iki melok Perumahan Makarya Binangun. Tompor wis mentok Makarya iki metu. Yo bonganan wis Perumahan Geraha Tirta, Bro. Geraha Tirta iku melo Ingas ambek melo Kuresari wis ya. Wis wilayah nggonku kan, wis wilayah omahku. Iki sik nang ngone Makarya iki, Bro. Sik tekan Makarya Binangun, kok lari siap-siap ya tungan-tungan, oke. Ya. Wis terus saya kurang lebih setengah jam lah ya. Nek saya umpama videone gak tak pedhot mau ya antara setengah jam perjalanan teko Karamenjangan RSUD Dr. Sutomo Surabaya sampai Waru Ngingas Sidoarjo ngono lho ya. Yo iki lho. Iki sik wilayah Perumahan Makarya Binangun, Bro. Melok Desa Njanti ngene iki. Melok Desa Njanti, iya bener melok Njanti. Metu pintu gerbange nggone Makarya Binangun. Nah, iki ya. Wis. Oh enak dadi nek liwat kene iki gak ono hambatane gak ono sing kaya apa wis paling lampu merah. Gak wake kendaraan umum gak terumane ya cepet jalure mobol tembusi yang moro-moro ngene Kertajaya iku mau ya. Engko ngarep iku lho pintu gerbange Perumahan Makarya Binangun ya. Lagi nah ini pertigaan aku belok ngiri, Bro. Nek nganan niku tembuse nggone ayane nggone pabrik paku ya untuk frontek kono mau. Nah iki langsung aku nganan iki nang ngone Perumahan Geraha Tirta iki lho iki lho di nganan wis Perumahan Geraha Tirta iki, Bro. Sing melo Kuresari. Nah, oke, siap Bro, antung-antungan siap ya, oke. Lho iki lho Perumahan Geraha Tirta ya. Lagi terus kok metu wis desa Ngingas iki. Iki Perumahan Geraha Tirta. Api-api kene perumahan iki kan termasuk perumahan apa ya? Ya wis perumahan menengah lah ini beneran iki ya. Oke, Bro, di subscribe antung-antungan siap. Nah iki sik Perumahan Geraha Tirta, Bro. Perumahan ya Perumahan Geraha Tirta iku metu iku wis iki melok Desa Kuresari. Iki ono masjid iki. Dusune melok Pulosari lho iki lho. Iku mentok iki. Terus iki yo terus bener iki. Iki melok Desa Kuresari tapi dusune Pulosari, Bro. Pulosari yo. Mentok mbok ono perempatan belok ngiri wis melok belok ngiri wis Desa Ingas wis tutuk, Bro, wis tekan. Lah iki, Bro. Iki kabeh tutuk nggone pertigaan iki. Lho nek kene iki wis kene iki mau macet nek wisuk ngene iki wis tempuk. Budal sekolah ya wong nyambut gawe ya ono sing iku lho ngene Pulosari iki macet kene iki wis mesti iki langganan nek isu ambek sore.
Lho lumayan tapi ono sing ngatur kene macet ono sing ngatur. Wis kudu sabar lah. Ngenteni dulu lho. Ya iki ono perempatan. Nek nganan iku wis tembus ngene frontek biasa iku tak liwati iku. Iki aku kan mulai dadi ngiri. Ante so ingas ya. Lho iki lho wis aku iki nganggo tak jupuk. Arang ngiri. Ya. Ngiri ngene tembus ngene desa ngingas ngono. Iki macet iki. Macet tapi yo gak suwe. Tuh arek sekolah sing akeh nyane wis iki jam antara jam 7 lebih lho iki. Ya. Ini ki wis langganan macet isu sampai sore wis. Oke, di-subscribe Bu, antung-antungan tetap sehat kabeh. Nah, iki mlaku ya. Wow. Iki wis tutuk nggone pedhot wis tutuk nggone kampungku iki, Kampung Logam. Pandian Ngas Waru Sidoarjo. Oke, wis mulai yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subscribe antung-antungan siap. Terus. Lah gede terus.